anu le Sumantri iki kersane Mbak Ayu Siti ndek menis tau tate anu pesen napa? Iki pepeling kuwi dadi lagu wajib diaturake Mbak Siti pesen pepeling. Ya kuwi pepeling kuwi penting, Pak. Iya. Pepeling nika nggih ngemutaken ibadahipun. Iki ya anu lho, Pak Sumantri gamelan iki ya pepeling lho gamelan iki laras gamelan iki. Larasipun gawe jaman Suwargi para wali biyen teng Sunan Kalijaga kuwi nyebarke agama Islam nganggo gamelan wayang. Nggih, laras. Mula wayang Pandhawa kuwi cacahe 5 kuwi 5. ibarate rukun Islam. Rukun Islam. Prabu Puntadewa kagungan pusaka jimat kalima sada saha tembung jimat kalima sahadat. Kalimah syahadat. Raden Werkudara kuwi salat mula Werkudara kuwi ora indah basa merga basa Salat kok ora bisa dibasake Jawa. Oh, mekaten. Indonesia kudu basa Arab. Arab. Nek Raden Janaka ya kuwi poso pesemone piyai poso. Piyai seneng prihatin. Mula Janaka kulina prihatin. Nggih, Pak. Nika dipun bawani Pak Catur mboten to? Oh iya anak kula nang Dwaya le. Ya anak lanang. Kuwi ya Dik wis. karo wong tuwa bekti tenan. Ah, Garwane putrane jak kabeh. ini Sen. Pak dosen. Ya sekali-kali tempo. Yo ngadeg to le ya. Karo lengkah ya penak kok. Ngadeg. Nggih, matur nuwun. Ketutupan ora live streaming ya? Nggih. Oke. Siap. Lah iki ketutupan wit ae. Ya anak kula nek mayang kabeh diperintah ning aku sing mayang tak perintah genti. Kowe bengi iki bayaran Gong aja Semelang. Alhamdulillah. Lah wingi utang aku 500 kok. Wis disahke wae wis Wis buk biyen wis buk. Wis buk ning anu Semarang kae ning Undip kae buk ngono. Yo ora, kae kakean nek semono. Mana? Dialang kok rentenir ya. Nggih. Niki nderek ngalap berkah kalian Bapak. Karo ngalap berkah. Budhe Srimah. Nggih. Rukun Islam kang 5 puniki La ya elok. Dosen. Jane suaraku ndek men ya apik tak keke anak-anak tak dum-dumke to. nek tesih sae Bapak. Kula ya pun dangu banget mboten nonton Bapak ndalah. Nek swara niku kabeh sae. Ning ya enek unen-unen. Pendak wong kuwi mesti iso nyanyi. Ning ora pendak wong gelem ngrungokake. Oh iya. Masuk aku dhewe karo wong tuwaku. Akhir nyanyi mbokku muring-muring malah. Nenu katindakno mring para sasama. Niki mengke Mas Joko, Mas Rasa nggih diaturi bawa. Oh nggih. Mas Rasa munggah aku meh mulih. Mas Dolo ki suwantene nggih sae. Aku ki diuling karo bojoku anu Mas apa gawane sego goreng ya oke. Sego goreng sak do tutup iki. Sak do tutup pribat. Dole Sudres karo Dole Sumantri karo Dole Catur lho iki Pak Lurah Kalioso, Pak Lurah Sudres lho. Wis pesen umroh bareng aku lho, gratis. Siap. Ora ngedit pesen terus. Pak Lurah garane Mbak Yu Cuplik. Jaman metenge mbok edolong mbok wedok kuwi. Oh garwanipun Cupli, Bude Cuplik jamane jroning nggo garbane ibu mbiyen aku ngejak main karo Mbak Yu Cuplik ya karo Pak Lurah Sudres lho. Nanti bojoku tak kebuki wetenge sune lahir kata jenenge Cuplik ya tenan karo wedok tak jenenge Cuplik tenan padha karo asmane Mbak Yu Cuplik Kalioso. Ning ngono kuwi malah nek jenengke anak ki aja padha karo wong. Iya, lah ngapa? Nek kepethuk jagong wong loro diceluk Cuplik loro karo noleh kok. Ngadeg kabeh. Lah kuwi nek masalah jagong, nek nganti nyumbang amplope cuplik. Lah nek ndek utang ra nyaur lho ngentek. Monggo cuplik kono karo nyumbang 700. Cuplik kene
Nyatus mamane kan. Lah iya. Nah aku sih beneran bae ta. Oh jeneng kok ngeplek karo kae. Aja padha ditinggalke. Wah, rokok ya enak tenan. Rukun Islam puniku Syahadat syahatate kang angka siji ikon MC ya apik. ora Iki ngendang ya apik. wong ndi Atau Weh, gendang. kendangane jos kuwi. Nek ngendang kuwi 250, nek MC kan iso 400. Kuwi jaipongane ya pinter anakku tatur kuwi. Ngendang wang sabetan wae. kersane Mas Bari mawon. Ku nek nggon sabetan gendi ya madhok lho. Genti dalang. Ah, jenengan sabetane ganti Mas Catur mah perang radang mati-mati kok. Wah, mati urip neh. Wong bapak iki wau dalu pun rembukan kali kula ngrantam lakon sewengi kali kula. Oh, Pak Piyono. Pake. Pak Armayan niku kula aturi tenggen kula riyen. Oh, pun kesupen kok. Sesuk mayang lakonmu piye, Pak? Aku ya. Aku ya tak ora tak kandhake kok ndak aber kok dadi aku ya meneng ae. Dicethake gen nurut, ora blarak disampirke apa sediane kelakon. Mamane kuwi ora urut. Malah ora tak cethake ndak aku metis dibedhek anakku. Jebul sing diceritake kali kula sewengi kali sing dicake niku beda. Ora cocok. Ketoke anu ning jebul ya ora bloko kali kula sangki dalange mesa ya andi. Inisiatif. Iki cara murid ora lulus. Ya nek dosen kok. Kang angka loro salat dene kang katelu Ramadan nindakno poso Nggih. kapat zakat ping 5 ibadah haji rukun Islam sampurna. Kur pepeling Monggo pepeling. sinambi lenggah kemawon. Matur nuwun. Matur nuwun Mas dosen Catur Nugroho. Anak kula nang mayangi tak tiru kae sing robyong-robyong soto. Bocahe robyong tumpahin wong ya tak tiru. Robyong suto. Iki pelajaran dek bengi mbok amonge rung Mas Catur. Robyong suto. Urung. Ayo Ini malah wis ngerti kan. nek bapak Ada soto robyong. Rambut rambut dawa gondrong, untung tek ompong, di bojo ayu moblong-oblong tinggal jagong kelone wong. Tak tiru sing ngunir sing ngapangan tek ning kolah pirang-pirang dino. Karo adis ya mersa ngapal. Karo Selasa kliwat karo Ning bener lho, Pakku kuwi anu, mboten sekolah nek ndalang pinter. Enten kamar mandi nggih ndalang. Ya ndalang. aku kuwi ngepit nang Pokoke dalan. senden tembok ya ndalang. Dadi umi-umi terus lambene. Tenan ndek anak putu ora do tiru aku nang ngepit ya nglosok disengeni mbok wedok. Cah iki gremeng-gremeng apa ta pakmu? Mayang kok. Saestu niku jan. Dadi ora mudeng titi laras Mbah Kakung. Walah aku mah ora enek carane blero kleru tenan. Kula kerep diseneni Mbok De. Lah piye? Ngepit karo anu mari karang aku apa kang tak wedeni maju. Lah ya ngono kuwi. Aku ya mati kowe kok ngrembug mati kok. Aku dadi nang kamar mandi kok krungu greneng-greneng ki sapa? Buke Mbah Kakung kuwi ngerdodok ning kloset ki karo ndalang. Ya Betah ora metu-metu wong karo nggawa rokok. Karo ndonga bareng. Sing nurun anakku lah, wis nurun Mbah Kakung. Aku tau ngijen. Sapa? Tau liwat. Putuku bintang. Heeh. Putuku bintang anake nduk cupli tiru aku sing ditiru mung nek nyang ndi mesti kepesing kuwi mesti. Pas nang guri aku tau, wah iki lakon apa ya Pak Rambut Di jaji. dalang ya.
Wani tambah marang aku kowe ning. Iya, kowe maju-maju aja oleh. Kowe wani dening aku. Kuwi mesti pas nang kamar mandi. Iya. Pas ngopo coba? Perlu kita. Ya tang mati-mati. Ya wis ngono kuwi mau. Nek wayange guyu aja mbok tiru nek ndi-ndi nek kancane guyang-guyu mandane wong edan. Pepeling, semoga dados.